Ngapunten, Pak. Menawi saged diudari, Pak, nggih. 2022 niku pripun, Pak, niku? 2022 niku perlambang napa, Pak? Mbok menawi saged di wedhar. Wedharane 2022 niku. 20 iku besok nek kapan wis 2 iku ora kosong, iku baru lagi urip. Nggih, perlambang. Wis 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 nang ape urip. Dadi ora suwi to. Ora suwi. Berarti nek tasik wonten kosong e niku tasik ruwet nggih. Nggih, sak iku sampe dadi ruwono isine. Ya tek siji, tek loro iku. Iku wis wis ana tanda-tanda udan. Nggih, nggih. Keadilan iki mau. Ora kok Trisula sing tengah iku megono bendel iku tancap kanan kiri tak mau kesalah. Tak mau ngambil, tak mau iku gak. Dudu iku lambang. Ya kanan kiri ngambil, tengah iki mau kebajikan tok. Hasil ini. Iki kebajikan iku nemplek nonggone ancere peksi tapi juga iki yo ngiwonengen ngene nulai. Mulane nang peteri. Maksudnya pusakane Dewa Siwa. Lah saiki kan pusakane wong diwae apa wae iki dibalik nang kerjaane dhewe. Nah iku lho, wis todo-todo. Situs-situs sing modele cakar-cakar daya sing modele sing digorene samurai bering dibalik nonton kino kemarin kan pernah lho kayak jenderal kayak panglima bintang 9 bintang apa ya jangan bisa meter selawe yang bisa meter terukulon berarti kejadian 2022 niku mboten saged ini dulu ngono isine ora bakal ngrasani tenang mulane aku ora ngandel ngomong nang TV iki mau kok iso wedalane kok ndi wong iki durung terjadi. Nangku danyang kulo Jawa iki mosok trimo. Wis ana perjanjiane. Kejawene ora digawe. Ilang sewane. Terno kene iki aku napa. Terus niki, Pak. Prediksine tiyang kata sak niki niku kan ya ngono dadi Jakarta kiamat lebih cepat, Pak. Bisa juga. Ojo kiamat sing kaya wong sing agama-agama ngono muga kiamat wong agama kan besok ono iman mati men kok ngono ku. Nggih nggih nggih. Iku orang nangi dhewe. Tapi nek kiamat hari-hari ini kan ono macam telu ngono. Kiamat iki. Pripun, Pak? Iku dheweke iku kan. Ngene nek istana kelem iku apa nulungi sapa? Kok wis ngono to mong. Wis ngomong ngono. Nah iku kapan? Sampai takonan gabah dintri kan 2024 okay. Sejak aku yo tahun kembar iki ini atiku dewi ini sampai jelasnya saya ini wis kocar kacir bakale mes separuh balik mulai bakale ini wong marung ini usin didongkono kiri-kiri ini mesti mulai moga apa wis rarungan ini ngunuh. Tapi nek pemerintahan berapa tabungan air aku ngurungokno mbiri iki. Jare sapa ora bakal dunung kowe. Iki aku omongan mbek TV. Ora bakal dunung kowe. Iki apa kang mau atur iki? Mboten saged ngatasi nggih. Ora ngatasi. Nang kene sakniki kan iya saiki timbo iki wale timbo. Penyerapan air niku. Sampeyan timbo iki wale. Nah, kayak latar, itu rana banyak kondi-kondi, mau kondur, tak itu lo sebab ini gak setengah paling gak. Nah terus diisi digerjok kok kita katakan andalah pompa ya orang ngatasi jadi caranya dewa ini prediksi ngotong ada apa yang orang bakal kena
Tuban. Wis ge blidu-bliduan kawet cilik Tuban iku. Berarti kocar kacir Jakarta mangke niku. Ya ndosoke ku rene iki, iki mlane iki, sampean gak arep iki, apik aku. Aku pit gusur iki. Oh. Iki tanah ngene-ngene iki bakal urip. Nggih, nggih. Nah, sing tak gak omong lho ngene iki kul gondang dosa ngene nyabrang. Hmm. Bengawan. Bengawan supit berarti Sedayu di antara Tuban iku ACC. Anake Putri Sedayu mbek Putri Tuban Ratu Tuban iku bakal kawin. Nah kawin yang ngenteni disebut gawan supit. Hmm. Iki gawan iki kon kudu kidul parek gawan. Okay. Terus kidul kono gawane. Ora lewat kono. Kidul parek iki gawan. Nggih. Tok ana iki terus kidul kono gawan meneh. Ya gedene padha. Iki gawan supit. Aku kesupit. Kesupit gawan. Nah kawine Putri Sedayu iku anak empu supo ratu dayu gak empu supo tu, iku lu kawin be anak ratu Tuban termasuk peperangan iku bengluun supo aku dah tanya dengan dia supo, iku berarti ini ku pakai apun terapi ini ku numpak perahu, iku dodo Sedayu bakal ACC mbek Tuban. Jadi Tuban iki gone Lamongan iki gone industri Tuban Karsidenan Bapak Gubernuran. Ngapunten balik ten kene. Prediksi niki yang kata soal Jakarta akan mengalami kiamat duluan niku, Pak. Berarti niku banjir bandang besar Pak mangke niku nggih. Iki sing ben iki. Sampai maksude ora terima banjir. Yo matugel lho ngomongane. Matugel. Iki yo ketrak barat. Ketrak petir bilang. Gene prediksine BMKG mangke niku awal. Yo ora ngene. Awal bulan 2 tahun 2022 mangke niku kan badai La Nina Pak sing membahayakan niku. Ah, mbo masalah iku. Tapi aku wis pokoke tak tugel ngono ae. Ya, pandangan pasien pandangan pemerintah aku kan pandangan sing tak kawer ngene mah. Dadi siji ne pemerintah iku iso diterjemahno ngene. Aku gak ya wis mbus kapan ulane pokoke tahun ngarep iki pertengahane wis kocak-kacir wis ketok. Nang kene BMKG prediksine BMKG niku badhe Pak niku badhe La Nina namine niku. Lamina nggih. Oh Lamina nggih. La Nina iku sandure dhuwur maksude maune iki mau selai persen lebih dari 75% tambahane. Malah ageng ya berarti. Ini. Ah wis. Ya mau mulo piye? Ya iki mau wis dadi simbol tresi ulama. Maksude balik no aja le meneh ning Jawa kira kena tiga ada apa kali. Ora gelem maksude wekmu dhewe iki lho ora gelem ngakoni cara kacarane ngono Jawa iku. Nggih. Nek gone dhewe dilalekno Pak nggih. Ya iku maksude. Dunyo dunyo iki kan jagat gemelar iki to. Nggih. Iki kan jembar dari sampean. Nggih. Nah, sebutane nggo dhewe kan jagate cilik. Tapi jembar wae dhewe asine sampean. Raja ini, nah aku rati gawe. Ya mau sih kita tak mau nusampan. Wong saya ini seneng aneh dong. Ngap kayon kang gede. Orang gelem ngayak ngap kayon kang cilik kang kamu gali. Man. Nah aku kan wong cilik kan tambah. Wong kepengen bener kan tambah. Isin ngucap. Gue tipidel tambahan gue. Bisa dukung tambahan megora balan bener. Nah ini apaan salah-salah saya dik salah itu tambah dikembyung gue ngake tapi munggo kaya nunggu gabro ngapun ten mbak
niki asline sing dadosaken alam niki murka. Asline kesalahane menungso kalih alam niku napa to, Pak? Menungso diantara iku sejarah itu. Gunung dhisik isine Gusti Allah iku gawene iku mok tataran dunya. Terus pantese gemelare iki dikake gunung. Gunung tok saru dikake kayu. Terus dikake penguripan iki mau kewan-kewanan. Nek setan iki mau es barengane para nabi mau. Terus jin-jin gak pitulung ngene padha dhewe jin iki. Dhewe-dhewe. Nek paling bujit Nah, dulurmu kang rucu. Pantun iki iku apa? Iku nes kepepet. Nggih, nek ningali mangsa-mangsa ngaten iki kan kathah tiyang ngramalaken fenomena-fenomena besar 2022 mangke niku kan ya pasti enten sebab akibat, Pak nggih. Nah, kayon saiki ora patek di kene hormati tambah ditekak-tekak nek iku. Dewe uripe dewe iki lagi kewan. Saapi-apiane manungsa iku. Kewan sih lakune. Dewe iki durung kayon. Sampeyan yaene nang kene iki lho. Uga nuruti, isek nuruti. Nafsu. Isek lakone kewan. Nah nek kayon, no mawae menteleng ra butuh duwe. Iku kayon jumeneng wis. Iku kayon. Bengi ya plek-plek. Iku kayon. Nah tuwa kuwi dhewe. Nek dirusak. Nggih. Nah mangane dhek iki kok ngisor, mendhuwur. Mengisor meneh. Tada dhuwur iso mengisor, oh ya teh. Ngresepe mengisor. Nah ditegur. Kene iki tau jatine iki ditegori kabeh. Rana sumber. Stand aja, rana sumber. 299. Berarti setengah saking 2000 kan. Ya lahir anakku iki. Berarti intine nggih kesalane menungso piyambak, Pak nggih. Ya itu masalah iku. Tapi nek masalah kapan dinteri yo. Nah, jujur-jujur. Wis ana kok, wis ape nang ngono kok.